Sejatine aku wis tau nyinggung iki sithik nalika medar babakan manunggaling kawula Gusti kanthi cara ilmiah. Neng ing video iki aku ngrasa wigati kanggo nerangno maneh kanthi luwih jero lan alon-alon ben sampean iso luwih paham. Yaiku babakan wayah. Apa kuwi wayah? Wayah kuwi nek ing basa Jawa tegese iso wektu lan uga iso putu. Wayah wengi kuwi tegese wektu wengi, wayahe pinten kuwi tegese putune pira. Nanging sing arep tak wedhar ing video iki yaiku soal wektu. Mula ben ora dadi ambigu, aku nyebut kanthi aran wektu wae. Dadi apa iku wektu? Wektu kuwi ya deretan momen-momen. Ing kamus besar bahasa Indonesia, wektu kuwi tegese kabeh sesambungan nalika proses tumindak lan kahanan kedadian. Jadi iki nyakup jarak antarane rong kedadian utawa suwene sawijining kedadian. Rada angel ya. Gampangane ngene. Wektu kuwi ya wingi, saiki lan sesuk sing sinambung ing ukuran detik, menit, jam, dino, minggu, wulan, tahun, windu, dekade, abad, nganti milenium. Nanging detik, menit, jam, dino kuwi sejatine dudu wektu. Kuwi mung skala kanggo ngukur wektu. Banjur saka ngendi hitungan wektu kuwi ana? Ben iso jangkep, aku arep medhar iki saka ilmu sejarah, matematika, lan astronomi. Sewida. Wong Jawa ngarani angka iki dudu 60 ning sewida utawa sewida. Sing duwe teges ing kroto basa ya kuwi sejatine wis wayahe tindak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uga seda ing yuswa swida. Iki minangka angka sing unik lan isih ngandhut akeh misteri sing kudu awake dhewe wedhar. Salah sijine ya iku kanggo petungan wektu. Kenapa semenit kuwi swidak detik lan sejam kuwi swidak menit? Kok nyakang banget, kenapa kok ora 100 detik ngono? Nah iki ana mula bukane. Petungan sak jam dadi swidak menit kuwi asale saka bangsa Sumeria, sawijining peradaban kuno ing Mesopotamia Kidul. Nek saiki kuwi tlatah Irak ya, Irak Kuwait. Wong-wong ing kono nalika kuwi nganggo patokan angka 12 lan swidak kanggo itung-itungan kayata para pendang. Kenapa? Mergo angka swidak kuwi angka paling cilik sing iso dibagi entek karo angka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Swidak dibagi 1, padha karo swidak. Swidak dibagi 2, padha karo 30. Swidak dibagi 3, padha karo 20. Swidak dibagi 4, padha karo 15. Swidak dibagi 5, padha karo 12. Swidak dibagi 6, padha karo 10. Basis swidak iki diarani seksagesimal. Dene angka sak ngisore swidak kuwi ora iso dibagi entek karo angka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mesthi kasile ana pecahane, ana koma-komane, desimal. Nek ora percaya ya coba dhewe ben video iki ora kesuwen. Nah, mergo swidak iki iso dibagi entek karo angka 1, 2, 3, 4, 5, 6, mula wong-wong e jaman mono kuwi ndadekake angka swidak iki kanggo patokan jam lan menit. Setengah jam kuwi 30 menit. Sepertelon jam kuwi 20 menit. Seprapat jam kuwi 15 menit. Dadi kepenak. Beda nek sak jam kuwi 100 menit. Setengah jam kuwi 50 menit, sepertelon jam kuwi 33,33 menit. Ana sing ora iso dibagi entek ya kuwi mau sepertelon mau. Kan ra kepenak ngomonge. 33,33. Ilmu swidak iki banjur diterusno karo wong-wong Yunani kanggo mangerteni jam, menit lan detik. Saiki balik ning Sumeria. Misteri angka 12. Nalika wong-wong ning kono awit ngrasa perlu kanggo iso mangerteni wektu kanthi luwih apik, mula awit digawe patokan kanggo nentokake wektu. Kanggo informasi, wong-wong Babilonia utawa Sumeria iki uga wis prigel karo ilmu astronomi sing mengko tak jelasno gandeng rentenge. Awitane wong jaman kuwi mung bagi sedina kuwi dadi loro, yaiku awan lan bengi. Lan sakwise ngamati polane, kekarone diwenehi wektu sing padha. Awan 12 jam, bengi 12 jam. Kenapa sak liyane nganggo angka swidak, wong Sumeria kok uga nganggo angka 12? Iki alasane. Dadi ilmu iki ana gegandengane karo matematika lan uga astronomi, kaya sing tak sebut ing wiwitan mau. Wong-wong jaman biyen sinau astronomi nganggo ilmu titen. Dideleng, diamati, disinaoni, banjur dititeni. Sakwise nemu polane,
nembe tinggu patokan. Kanggo niteni wektu wong biyen nganggo meja, meja ko watu kanggo mangerteni dununge srengenge kanthi ndelok ukuran ayang-ayange. Nah, digabung karo patokan angka 12 lan swidak mau banjur dimangerteni yen rata-rata awan kuwi ana 12 jam lan bengi kuwi 12 jam. Senajan kadang cacahe awan lan bengi geser-geser sithik, ning kanggo patokan ya kuwi 12 jam. 12 ketemu 12 ketemu 14 jam. Misteri angka 12 lan swidak. Saka wedaran hitung-hitungan utawa hisap kuwi awake dhewe dadi ngerti yen angka 12 lan swidak kuwi ancen spesial. 12 dadi petungan patokan wektu awan lan bengi, dene swidak dadi patokan wektu menit lan detik. Swidak nek dibagi 12 ketemu angka 5, lan swidak nek dibagi 14 ketemu angka 2,5. Iki menawa alasan kenapa awake dhewe didhawuhi salat sedina sewengi cacahe ping 5 lan didhawuhi zakat kuwi cacahe 2,5% saka donya sing diduweni saben taune. Kabeh ana gandeng rentenge karo hitungan wektu lan kabeh uga ana gandeng rentenge karo ilmu astronomi. Dadi nek awake dhewe ora manggon ning bumi, menawa hitungane uga beda. Nah, saiki mlangkah ning astronomi. Petungan wektu sedina sewengi 14 jam iki ana gandeng rentenge karo rotasi bumi ing porose. Rotasi bumi ya kuwi obahe bumi iki sing muter ing poros utawa sumbune saka kulon mengetan. Mutere saka kulon mengetan saengga srengenge sing meneng iki kaya-kaya mecungul saka wetan lan angslup ning kulon. Udeng ya. Sisih bumi sing kena srengenge iki ngalami wayah awan lan sing ora kena srengenge iki ngalami wayah bengi. Gilir gumanti kaya ngono. Saka kene awake dhewe kenal bebedan wektu antarané tlatah sing siji lan liyane, negara siji lan negara liyane. Wektu sing dibutuhake kanggo iso nglakoni sak puteran kuwi udakara 23 jam 56 menit lan ben gampang dibulano dadi 14 jam. Dadi nek sampean wektune dhewe srengenge mecungul dina iki nganti srengenge mecungul maneh sesuk, kuwi ancen ora genep 14 jam ning 23 jam 56 menit. Nek ora percaya coba di wektune dhewe. Nah, dibulano dadi 14 jam. 14 dibagi 2 12 jam padha karo patokane wong Sumeria mau awan 12 jam, bengi 12 jam. Nah, kuwi mau hitungan sedina sewengi sing cacahe 14 jam. Saiki banjur kenapa setahun kuwi 365 dina? Nah, jawabane ngene. Nek sedina sewengi iki gandeng rentenge karo rotasi bumi, mula nek setahun kuwi gandeng rentenge karo revolusi bumi. Kanggo sampean sing dhisik wayah sekolah sering bolos, disemak alon-alon, revolusi karo rotasi. Setahun dianggep duwe 365 dina mergo kuwi wektu sing dibutuhake bumi kanggo nglakoni sak puteran ngubengi srengenge. Dadi bumine tawaf ngubengi srengenge kaya wong kaji ngubengi Ka'bah. Ing pitungan sing luwih tepak, sak puteran tawaf bumi marang srengenge kuwi ora genep 365 dina ning 365 dina 5 jam 48 menit lan 46 detik. Mergo ora genep, mula ing pitungan kalender Masehi ana sing jenenge taun kabisat. Wayah patang taun pisan ana tambahan sedina ing wulan Februari. Ya kuwi sing biasane mung 18 dadi 29 dina. Mula kanggo sampean sing lair tanggal 29 Februari kuwi spesial, mergo ulang taune 4 taun pisan. Guyon ya. Kuwi nek kanggo pengetan, ning nek umure ya tetep nambah setahun pisan. Nambah mendinane, ulang taune tetep setahun pisan. Nah, saiki mecungul pitakonan anyar, yen ukuran diameter bumi lan planet liyane kuwi beda lan periode revolusi saben planet kanggo tawaf ning srengenge kuwi uga beda, banjur piye hitungan wektu yen awake dhewe manggon ning planet liya? Ya mesti bakalan beda karo petungan ing bumi. Wektu ing saben planet ing tata surya iki beda-beda gumantung saka periode rotasi lan revolusi saben-saben planet. Nah, kuwi wis nyatet hitungane. Nek ning Merkurius, sedina ning Merkurius kuwi padha karo 59 dina ning bumi, suwe pol. Sedina ing Venus kuwi padha karo 240 dina ing bumi. Sedina ing Mars kuwi padha karo 14 jam 37 menit ing bumi. Meh padha, mirip-mirip sithik. Nah, sedina ing Jupiter kuwi padha karo mung 9 jam lan 55 menit ing bumi. Sedina ing Saturnus kuwi padha karo 10 jam
40 menit bumi. Sedina ing Uranus kuwi padha karo 17 jam 15 menit bumi. Lan sedina ing Neptunus kuwi padha karo 16 jam 7 menit ning bumi. Nek kanggo ngapalno planet-planet kecing cedhak ning srengenge nganti sing adoh iki aku duwe rumus. Merve Bumar Yusau Neplu. Plune kuwi Pluto ning saiki ora ana. Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, lan pungkasan Pluto sing saiki wis dianggep dudu planet. Merve Bumar Yusau Neplu. Iso kanggo ngajari anake sampean. Dadi yen dibandingno bumi, ya durasine beda-beda. Iso ana sing luwih dawa, ana uga sing iso luwih cepet gumantung ukuran planete. Sing paling cedhak lan sing paling mirip mau kan Mars. Mulane menawa iki alasane Elon Musk lewat SpaceX arep bangun perumahan ning kono. Menawa tanahe sik murah nek sampai arep tuku. Ning mesthine nek sido pindah, Elon Musk ning kono bakal gawe tanggalan anyar. Mergo periode revolusine Mars karo bumi tibake beda adoh. Mars mbutuhake wektu 687 dina ning nganggo ukuran dina ning bumi kanggo iso muteri srengenge nganti balik ning titik awitane. Tegese kuwi meh padha ping pindhone bumi. Dadi nek ning kene wis riyaya ping pindho, ning kono lagi riyaya pisan. Nah, aturan fikih mengko ya dadi kacau. Mestine kudu ana ijtihad ulama nek kedadian. Mergo jaman Kanjeng Nabi kan urung ana roket. Nah, saka kene iki uga iso nerangake kanthi logis piye bentuke bumi. Mula kanggo sampean sing percaya bumi kuwi datar, coba sampean terangno piye konsep wektu ing teori bumi datar kuwi. Iso sampean tulis lewat kolom komentar. Aku wonge legowo open mind yen kancen kanthi logis ana sing iso nerangake konsep wektu lan bebedane ing tlatah siji lan liyane nganggo konsep bumi datar, ya bakal iso tak tampa. Monggo tulis wae mergo menawa iki iso tak pilih dadi topik video sak banjure. Yo ditimbang sampean misah-misuh marang aku nalika aku nerangno konsep bumi nganggo visual bumi bulat, monggo diskusi wae. Ing video candake rencanaku sak liyane bahas kuwi, isih ana topik liyane sing uga pengen tak bahas kayata bebedan asal-usule kalender tahun Jawa, Saka, tahun Hijriah lan Masehi. Kuwi sing kaping pisanan lan sing kaping pindho ya kuwi cerita babagan fenomena wong ilang ing alam gaib sing jarane mek sedilu ning janjane kok ilang suwe. Piye penjelasane yen digandhengake karo konsep ilmiah utawa dilatasi waktu. Nah, kira-kira topik di sing sampean wigateni kanggo tayang dhisik ya bakal tayang kabeh utawa sampean iso nerangno dhisik babagan kuwi. Monggo tulis wae ning kolom komentar. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon. Bila taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.